Sadawane cerita sejarah, akeh-akeh menungso kuwi mesti kepencut karo kemegahan. Kayata wong-wong jaman biyen padha mbangun kekaisaran sing dawane ngasi antar benua, ngedekake benteng-benteng sing ketoke mokal kanggo ditembus, lan gawe pasukan perang sing diwedeni sak donya. Lan kabeh wong kuwi banjur terus mikir yen peradaban-peradaban gedhe kuwi iso bakal langgeng sak lawase. Nanging sejarah nyatet kasunyatan sing pahit. Arang tenan utawa malah ora ana bangsa sing ambruk sewengi mung gara-gara diserang musuh saka njaba. Rusake tatanan sing tenanan meh mesti diwiwiti saka panggonan sing ora ketok, saka kamar-kamar peteng kekuasaan ing endi nalika hukum iso dituku lan kepentingan pribadi ngorbanake uripe wong akeh. Awake dhewe nyebut kuwi korupsi. Korupsi iki kerjane kaya kanker. Alon-alon ora ana suarane nanging iso mateni. Tumindak iki sing kasil ngentekake dhuwit kas negara, ngejur morale para punggawa kedaulatan nganti pungkasane marakake pondasi peradaban kuwi dhewe dadi kropos. Nalika pondasine ambruk, musuh saka njaba sing teka kuwi sejatine mung kari ngresiki turane wae. Saka runtuhe kerajaan Romawi kuno, bangkrute konglomerasi paling gedhe ning donya, nganti bubare negara adidaya modern. Iki ora mung cerita babagan dhuwit sing ilang. Iki cerita sing runtut babagan piye sifate wong serakah bisa mbusak bangsa-bangsa gedhe saka petan donya. Awake dhewe awiti saka pusar peradaban kuno sing paling diwedeni, Roma. Pas lagi jaya-jayane, kekaisaran iki nguwasani luwih saka 50 yuta manungsa. Jalur perdagangane aman, hukume jejeg lan uripe sarwa mewah. Nanging ning burine tembok-tembok marmer sing megah kuwi, nalika abad kaping 3 Masehi, ana sawijining transaksi peteng sing dianggep dadi perkara lumrah. Jabatan publik awit saka hakim nganti gubernur wilayah ora maneh diwenehake marang wong sing pinter lan prigel. Jabatan awit dadi barang dol tinuku, marang sapa sing wani mbayar paling larang. Para elit sing tuku jabatan iki ya mesti wae ra gratisan. Bareng wis dadi panguwasa, tujuane ya dadi mung siji, balekke modal sak cepet-cepete. Carane ya lewat meres rakyat, lewat pajak sing ora mekakat. Akibate ekonomi wong cilik dadi lumpuh. Rakyat banjur ilang kapercayaane marang negara. Luwih parah maneh, kanker iki nyebar tekan institusi paling suci ing Roma, ya kuwi militer. Kekuatan wong jaman dhisik kuwi ya militer. Jenderal-jenderal korup awet nilep dana logistik. Ransum panganan diketok, gaman-gaman dijarke rusak lan bayarane prajurit disunat. Pasukan Romawi sing biyen legendaris mergo disipline sing kaya waja, saiki wis kelangan moral. Dheweke padha moh perang mbelani kekaisaran sing dianggep wis ngianati dheweke kabeh. Gara-gara kurang prajurit sing setya, Roma njupuk kaputusan instan sing marakake cilaka. Pejabate nyogok lan nyewa kepala-kepala suku barbar kanggo dadi tentara bayaran ben iso njaga tapel wates. Roma mikir yen duit bakal iso tuku kasetyan. Ya jebule salah gede. Tentara bayaran iki ora duwe ikatan batin karo Roma. Dheweke mung setya karo koin emas. Lan nalika emas entek dikorupsi, kasetyane ya melu ilang. Taun 476 Masehi, wayah sing paling apes banjur teka. Suku barbar mbalekake senjatane kanthi cara nterobos mlebu lan jarah rayah kutha Roma sing sejatine wis kropos saka njero. Kaisar sing pungkasan digulingake. Peradaban adidaya sing dibangun 1000 taun suwene ambruk sing sejatine dudu merga musuh saka njaba sing banget kuwate, nanging merga Roma wis mati ngadeg gara-gara korupsi. Nah, ironise nalika Roma lagi bosok lan ajur ing sisih donya kulon, adoh ning donya nuswantara kene, pajar peradaban anyar malah lagi jedul kanthi tentrem. Ning sakjroning tlatah sisih njero Kalimantan Timur, kerajaan Kutai Martadipura melangkah mlebu ing era literasi. Dadi awit kenal tulisan kanthi nggawe prasasti, tanpa intrik sogok-sogokan sing rusak. Awake dhewe mlumpat wektu rada adoh langsung menyang abad 17 pas zamane penjelajahan samudra. Ing negara cilik sing jenenge Londo, lair monster ekonomi anyar kang aran Verenigd Oostindische Compagnie sing disingkat VOC. Iki dudu mung perusahaan dagang biasa, nanging perusahaan pisanan ing donya sing ngetokake saham. Duwe tentara dhewe, entuk nyetak duit dhewe, malah uga wani ngumumake perang.
hak saka pamerintah marang perusahaan iki diarani hak oktroy. Nalika lagi jaya-jayane, ajine perusahaan iki yen dikonversi ing rega jaman saiki nembus angka 7,9 triliun dolar. Utawa nek dirupiahno ing kurs saiki ya udakara 127 kuadriliun rupiah utawa 127.000 triliun. Dene 1 triliun kuwi 1000 miliar. Sampeyan mesti bingung ngitung nule pira. Luwih sugih tinimbang gabungane raksasa ekonomi jaman saiki. Dadi kekuatan VOC nalika kuwi kanggo iso njajah Nuswantara ancen gedhe tenan. Umpamane dhuwit sakmono iku disalurno kanggo nguwati militere. Nanging ya kuwi, kasugihan sing ora ana tandingane iki bakale malah nglairake watek gumedhe sing wuta. Pusir kekuasaane ning Asia ana ing Batavia, sing saiki Jakarta. Ing kutha sing ing jaman biyen diarani Permata dari Timur iki, penyakite wong-wong awet ngoyot. Mergo adoh saka pengawasane dewan direksi sing ketat ing Amsterdam. Para pejabat VOC ing Nuswantara awit main dhewe. Sistem monopoli rempah-rempah sing saksuwene iki dadi andalane, malah dadi perkara sing paling bandil marang dekne dhewe kabeh. Awit saka ngisoran nganti gubernur jenderal, kabeh repot golek sugih kanggo awake dhewe. Para raja-raja lokal awet ndelok lan niru perilaku elek iki, ben melu kecipratan kanthi cara ngathok lan nyogok para londo kuwi. Penyelundupan rempah ilegal dilakoni meneng-menengan dening wong londo VOC. Buku laporane dimanipulasi ugal-ugalan. Korupsi ing sakjerone awake VOC nalika kuwi suwe saya kebangetan parah. Nganti rakyat ing jaba kono lan para pelaut mlesetake singkatan telung aksara kuwi dadi ukara kanggo nyoroti kuwi mau. Yaiku Vergan onder korupsi utawa tegese ambruk gara-gara korupsi. Duit mili deres mlebu kantong pribadi, nanging kas perusahaane malah asat. Banjur kanggo nutupi bobrok ing jero lan jaga ben sahame ora anjlok, VOC meksa tetep mbayar dividen marang sing duwe saham nganggo duit utangan. Dadi koyo skema Ponzi raksasa. Saiki ayo padha ngongak kahanan Eropa kanthi utuh ben awake dhewe melek. Ing taun 1789, nalika kuwi Prancis lagi goncang-ganjing mergo angin revolusi. Rakyat sing keluwen padha mudhun ing dalan, ngruntuhake kekuasaan absolut lan ngeksekusi rajane lan para pendhita gara-gara njumlange ekonomi lan korupsi sing kebangetan tenan. Iki dadi wolak-walike jaman sing uga bakal dirasakake dening bangsa Londo nganti tekan Jawa. Prancis sabanjure dipimpin dening jenderal perang sing dadi kaisar aran Napoleon Bonaparte. Senajan ontran-ontran politik iki uga banjur diterusake dadi sistem autokrasi. Nanging revolusi iki kasil mbusek sistem feodalisme kanthi permanen lan nandur prinsip-prinsip demokrasi modern kayata kesetaraan hukum utawa egaliter lan kebebasan sing bakal ngowahi raine politik donya sabanjure. Ironise, ing taun-taun nalika rakyat Eropa lagi totoan nyawa ing sangisore hukuman kethok gulu kanggo merjuangke keadilan saka sistem monarki absolut sing feodal lan korup. Para elit VOC ing tanah Nuswantara malah lagi jigang seneng-seneng ngombe anggur sing paling enak. Nanging umure VOC wis ora suwe maneh. Ing wulan Desember 1794, Prancis yang dipimpin dening Napoleon Bonaparte nyerang Republik Belanda lan dadekake petinggine aran Pangeran Oranye William V mlayu menyang Inggris. Sakwise dikuasai Prancis, ing tanggal 19 Januari 1795, Republik Belanda ganti jeneng dadi Republik Batav. Republik bentukane Prancis iki awit menehi kawigaten marang VOC. Pas ing pungkasan abad 18, nalika sistem audite dicekel dening wong anyar, skema apus-apuse VOC iki wis ora iso ditutupi maneh. Utange VOC numpuk nganti 134 yuta gulden. Raksasa ekonomi donya iki pungkasane diumumake bangkrut total. Persis ing pungkasan taun yaiku ing tanggal 31 Desember 1799, VOC resmi dibubarake. Hak oktroine dijaluk balik lan kabeh turan aset lan utange diserahake marang pamerintah kerajaan Walanda sing wis dadi Republik Batav. Ing tanggal 5 Juni 1806, Republik Batav diserahake marang Louis Bonaparte, dulur lanange Napoleon Bonaparte, lan ganti jeneng maneh dadi Kerajaan Holland. Senajan beda jeneng, ning sing dimaksud yaiku padha bangsa Walanda. Sawise VOC bubar ing taun 1808, Raja Louis saka Kerajaan Holland ngutus jenderal sing duweni tangan wesi menyang Jawa, yakuwi Herman Willem Daendels.
Misine ketok mulya, ya kuwi njaga Jawa saka Inggris lan ngresiki sisa-sisa korupsine VOC. Nanging sejarah mbuktekake yen kekuasaan absolut kuwi mesti nemu dalan kanggo dadi basa. Dendels pancen babat korupsi-korupsi cilik, nanging dhewe malah nglegalke korupsi sing kelase gedhe. Kanggo ngragati ambisine lan kanggo gawe sugih awake dhewe. Dheweke ngedol tanah-tanah negara sak rakyate sing urip ning dhuwure marang pengusaha swasta sugih kanthi cara ilegal. Ya iki ancen mengko bakal dadi masalah. Proyek megah dalan gedhe pos anyar Panarukan dadi seksi ing endi dana proyeke dikorupsi. Dana sing wis dikethok banjur disalurake menyang panguwasa lokal lan dikethok maneh. Lan iki ndadekake atusan ewu rakyat nyambut gawe tanpa dibayar. Nganti dalan kuwi malah dadi kuburan massal. Ya iki sing diarani kerja rodi. Iki tragedi sing nrenyuhake ing sejarah bangsane awake dhewe sing sejatine ana gandeng retenge karo korupsi. Ning kadang awake dhewe mung nyoroti babagan kerja rodine, dudu korupsine. Taun 1810 ing Batavia, Herman Willem Dendels lagi ana ing puncak kekuasaane sing mutlak. Dekne diarani Tuan Besar Guntur, mergo dheweke mrentah Jawa nganggo cara teror. Sapa wae sing wani nglawan bakal mati ning pucuk bedil utawa ing palang gantungan. Dendels mikir posisine aman, mergo dheweke kuwi tangan tengene Napoleon Bonaparte lewat adine Napoleon sing ditugaske ning Belanda. Nanging dheweke lali siji bab. Musuh-musuhe ing jero dewan kolonial, alon-alon wis awit obah. Laporan-laporan rahasia dikirim menyang Prancis. Isine padha kabeh. Dendels wis malih dadi diktator korup sing ngedol aset negara mung kangge gawe sugih awake dhewe. Lan polahe kuwi wis ndadekake gedhinge para raja lokal sing isih lurus kanggo njebluk dadi pemberontakan. Kayata saka Bupati Madiun Raden Rangga Prawiradirja III, mantune Sultan Hamengkubuwana kaping pindho, Pangeran Suramenggala saka Banten, lan para panguwasa ing Cirebon. Ing ngawitan taun 1811, surat-surat laporan kuwi pungkasane tekan ing meja kerjane Kaisar Prancis, Napoleon Bonaparte. Kanggone Napoleon, Jawa kuwi benteng sing penting kanggo nahan serangane Inggris ing Asia. Dheweke butuh kahanan sing stabil, dudu gubernur jenderal sing repot numpuk bondo pribadi lan marakake kisruh. Dheweke ndeleng yen Dendels dudu maneh jenderal sing setya, nanging dadi beban sing bebayani. Surat pemecatan ditandatangani. Jabatane Dendels dicopot lan dheweke diperintahake ndang bali menyang Eropa dadi tahanan politik. Minangka gantine, Napoleon nunjuk Jan Willem Jansen, birokrat sing dianggep luwih resik lan mituhu. Ing pungkasan Juni 1811, Dendels munggah menyang dhuwur kapal kanggo bali menyang Eropa. Tanpa pakurmatan sing megah, tanpa dada-dada saka tangan-tangan sing wis diperes tenagane. Ironi paling gedhe saka Sang Tuan Besar Guntur yaiku dheweke teka nggo janji kanggo ngresiki korupsine VOC, nanging dhewe malah muleh gara-gara korupsi dhewe. Penyakit iki ora mandeg nalika Inggris kasil ngrebut Jawa saka Londo nganti suwene 5 taun ing taun 1811 nganti 1816. Jansen dipeksa kanggo nandatangani serah terima sawise doyak nganti tekan Tuntang Semarang. Jawa banjur dipimpin Inggris ing komandone Thomas Stamford Raffles. Ing mburi pamore sing minangka ilmuwan lan dheweke uga nulis buku sing asale saka laporane History of Java. Bukune kuandel tenan. Nah, sak mburine kuwi kabeh Raffles sejatine uga ora resik-resik tenan. Ndekne karo kanca-kancane kabukten nglakoni skandal ngedol tanah ing Semarang sak penake dhewe mung kanggo kepentingan pribadine. Kuwi sing singitan. Nek sing terang-terangan yaiku ngrampas donyane Kraton Yogya ing prastawa Geger Sapei ing tanggal 18 nganti 20 Juni 1812. Ora mung ngerampok tok, nanging Sultane Yogya yaiku Sultan Hamengkubuwana kaping 2 dicekel lan dibuak ing Penang, Malaysia. Durung prasasti-prasasti kuno sing digawa mulai. Kuwi uga mlebu ing sak pribadine kanggo koleksi. Tragedi paling gedhe saka warisane VOC kuwi sejatine dudu babagan morale bangsa Eropa, dudu kuwi. Nanging piye kanker korupsi iki dadi nular kanthi sampurna marang panguwasa lokal Nuswantara sak banjure. Kuwi warisan sing paling ngeri. Para raja, bupati, tekan petinggi desa ora maneh dadi pelindung kanggo rakyate. Dheweke kabeh kecebak ing bunderan setan sogokan kolonial. Mung kanggo mertahanke tahta lan gaya urip mewah sing niru bangsa kulon. Para panguwasa lokal iki dadi antek-antek asing sing tega meres bangsane dhewe. Dhewe kabeh nikelake pungutan pajak, ngrampas tanah adat lan menehake tenaga kerjane yaiku wong cilik marang tangane penjajah. Iki mengkone sing dadi salah siji penyebab njebluke Perang Jawa sing dipimpin dening Pangeran Diponegoro nalika kuwi.
Ing titik iki korupsi wis tekan ing wujud sing paling gegirisi. Pola iki terus mlaku lewat sistem tanam paksa sing digawe Johannes van den Bosch. Sistem administrasi kolonial malih dadi mesin peres raksasa. Para pejabate diwenehi wujud persenan saka hasil panen sing kasil diserahake menyang Batavia. Kasile lomba serakah-serakahan diwiwiti. Data diakali, jatah tanah pangane rakyat dirampas kanggo tanduran industri, mung kanggo ngoyak bonus sing mbludak mlebu kantong pribadine para birokrat. Ya sejatine londo pancen nalika kuwi butuh duit sing akeh tenan. Nanging pejabate uga main-main ning kono. Saka Jawa saiki awake dhewe menyang Cina. Taun kedadiane wis tak urutno. Dadi ngene, ing filosofi Cina kuno dipercaya yen kaisar kuwi bisa kuwasa merga nyekel mandat langit. Nanging langit bakal narik maneh mandate yen panguwasa ngejarke keadilan ajur. Lan pas ing pungkasan abad 18, ing ngisore keagungan dinasti Qing, mandat kuwi awet ucul gara-gara polahe wong siji sing jenenge Hessen. Dheweke kuwi pejabat dhuwur kesayangane kaisar. Ing samburine raine sing katon wibawa, Hessen mimpin jaringan korupsi paling gedhe ing sakjroning sejarah dinasti ing Cina. Dadi nalika pungkasane dheweke dirangket, bondo pribadine sing ditumpuk saka kasil sogokan lan korupsi kuwi ajine padha karo pemasukane sawijining kekaisaran ing wektu 15 taun. Tumindake iki uga marakake utahing geteh. Dana sing kudune dienggo kanggo ngrumat infrastruktur penting, kayata kanggo ngrumat tanggul Kali Kuning, dikorupsi entek-entekan. Akibate, tanggul-tanggul kuwi dadi jebol. Banjir bandang gedhe bola-bali nyapu sawah-sawah, nglelepake akeh omah, lan marakake pralaya kaliren massal sing gegirisi. Rakyat dipeksa mbayar pajek sing nekek gulu. Kamangka bantuan bencana saka pusat wis dikethok ing tengah dalan karo para birokrat. Langit awit murka lan kraman boko kraman awit ngobong daratan Cina. Nalika sawijining bangsa ngejarke korupsi, pertahanan jabone kuwi mung dadi ngimpi tok. Kanker iki nyebar tekan militer dinasti Qing. Dana kanggo modernisasi gaman malah dialehke kanggo bangun keraton musim panas kanggo para elit. Jan ra masuk tenan. Nalika perang candu meledos kanggo nglawan kekuatan barat, pasukan dinasti Qing maju mung modal meriem-meriem tuwa sing teyengen. Kualitas bubuk mesiu sing elek lan morale prajurite sing wis ajur mergo bayarane kari sithik mergo disunat. Kasile yo dadi kawirangan sing gedhe. Kekaisaran gedhe sing biyen nganggep bangsane dadi pusere donya. Saiki ora duwe daya, diora-arik karo kekuatan asing. Taun 1912, mandat langit kanggo dinasti iki wis entek tenan. Sawise puluhan taun diajar korupsi, kemplaratan lan keraman, dinasti Qing ambruk total lan dadi dinasti pungkasan ing sistem kekaisaran Cina. Kaisar pungkasane sing jenenge Puyi lengser ing tanggal 12 Februari 1912. Sawise kedadian revolusi Xinhai sing mungkasi ewonan taun sistem kekaisaran ing Cina. Nalika kekaisaran Cina ajur mumur lan awit ketinggalan gara-gara korupsi parah ning pungkasan abad 19 lan awitan abad 20, donya barat malah lagi banter-bantere nglakokake mesin-mesine ing jaman revolusi industri kaping pindho. Dheweke kabeh lagi mbangun jaringan sepur ngisor lemah, madangi kutha nganggo listrik massal lan nggih montor roda papat sing pisanan. Donya obah maju cepet tenan. Dene ing sisi liyane kekaisaran gedhe kudu bali meneh menyang titik nol. Bayar rega sing larang banget saka saben koin sogokan sing biyen dinjarke mili. Sistem kekaisaran Cina buyar. Awake dhewe mlebu abad 20, jaman modern. Jaman ing ngendi sawijining negara ora maneh diukur saka pasukan jaran utawa pasukan panahe, nanging saka senjata rudale. Awake dhewe menyang Uni Soviet, negara adidaya sing duweni separuh donya lan sing duwe mayuta tentara lan teknologi luar angkasa sing nggumunake. Nanging ing samburine parade militer sing geterake bumi kuwi, uga ana sistem bosok sing lagi kedadean. Korupsi ing Uni Soviet kuwi bentuke dudu sogokan duit cash ning dalanan. Korupsi iki malah dadi kelas elit birokrasi sing diarani nomenklatura. Nalika dheweke ngetrapake ideologi sing jarene madhakake derajate kabeh wong, nanging nyatane ideologi komunisme iki gagal ing lapangan. Para pejabat dhuwur partai nggunakake hak istimewane kanggo numpuk barang mewah, nguasai vila-vila lan monopoli kabeh fasilitas kayata sistem distribusi pangan. Ngejarke rakyate dhewe ngantri panganan nganti dawa ora rampung-rampung. Sistem ekonomi komando sing kaku marakake barang-barang pokok dadi langka ing ngendi-ngendi. Kanggo entuk roti secuil, sepatu sepasang utawa obat-obatan wae,
rakyat kudu ngantri pirang-pirang jam, soalnya kabeh dimonopoli karo negara. Alfamart, Indomaret kaya ngono kuwi ya ora entuk ngadeg ning jaman kuwi. Lah ning kene iki korupsi nemu dalane. Pasar peteng dadi subur, dikendhalekake dening pejabat korup sing njupuk jatah saka negara terus didol maneh nganggo rega sing sundul langit. Lan kejahatan gedhe liyane sing dilakoni ya kuwi manipulasi data gedhe-gedhenan. Saka tingkat daerah nganti tingkat pusat, kabeh laporan diakali ben ketok sukses mung kanggo nyenengake bos lan ngamanake jabatan. Pabrik sing gagal produksi dilaporake ngluwahi target. Pertanian sing ngajur mumur dilaporake panen raya. Pasokan listrik, banyu lan sapanunggalane dilaporke apik kabeh. Ing sandhure kertas, Soviet kuwi negara adidaya sing makmur, nanging ing kasunyatane dheweke kabeh lagi mlaku mlebu jurang kebangkrutan tanpa ana sing wani ngomong. Golek slamete dhewe-dhewe. Nah, nalika kebebasan ngomong awit dibuka ing pungkasan taun 1980-an, borok kuwi serasa ditutupi maneh. Rakyat kaget weruh sepiro bosoke sistem sing wasani dheweke kabeh ing saksuwene puluhan taun pungkasan. Kapercayan marang negara langsung ajur sanalika. Sistem sing wis kropos gara-gara diakali lan serakahe para birokrat wis ora kuat maneh nahan beban ekonomi. Ing tanggal 26 Desember tahun 1991 tanpa ana siji-siji peluru asing sing ditembakake ing Moskow, Uni Soviet ambruk lan pecah dadi 15 negara. Negara adidaya sing dipercaya duwe akeh hulu ledak nuklir kuwi ajur gara-gara ngapusi awake dhewe. Lan ajur gara-gara ora wani ngomong kasunyatan. Yen sisteme wis gagal lan dadekake akeh celah korupsi. Saiki monggo dibandingake karo kahanan donya ing jaba ing taun sing padha. Nalika rakyate Uni Soviet kudu bertahan urip ing antrian roti sing dawa banget. Ing taun 1991, donya lagi ngrayakake laire pajar anyar era digital. Ya kuwi sistem World Wide Web utawa WWW. Maksude ya kuwi internet sing resmi dirilis kanggo wong akeh. Buka gerbang globalisasi lan ngowahi carane menungso kanggo ijol-ijolan informasi. Dadi nalika donya mlumpat menyang masa depan sing tanpa wates kuwi, raksasa komunis iki malah uncal bali menyang jaman biyen. Dadi negara-negara anyar sing kudu mbaleni nasibe dhewe saka nol maneh. Kekaisaran Romawi, VOC, Dinasti Qing tekan Uni Soviet kuwi urip ing jaman sing beda-beda. Omong-omongan nganggo basa sing uga siji. Lan dipisahake jarak ewonan kilometer. Nanging kabeh institusi kuwi mau mati nganggo cara sing meh persis padha. Sejarah kuwi kaya kaca gedhe sing terus-terusan mbaleni polane. Korupsi kuwi uga ora tau owah. Carane mbok menawa malih saka koin emas kuno dadi angka digital ing jero rekening bank. Nanging daya rusake tetep mutlak. Nalika sawijining bangsa awit nganggep lumrah sing jenenge sogokan, gelem nampani dhuwit calonan, gelem dikongkon manut panguwasa sakwise dikai panganan, lan meneng wae nalika para penguwasa numpuk bondo ing dhuwur rekasane rakyate kanthi alasan golek aman. Mula bangsa kuwi sejatine kaya lagi nandatangani surat matine dhewe, surat kematiane bangsa. Korupsi kuwi dudu mung perkara nyolong dhuwit kas negara. Luwih ngeri saka kuwi. Korupsi kuwi nyolong masa depan. Dheweke nyolong fasilitas kesehatane anake awake dhewe, nyolong kesempatan kanggo sekolah dhuwur, ngalangi wong kanggo iso urip mulya senajan wis kerja awan bengi, lan ngejur keadilan nganti entek resik ora sisa. Dhuwit, sangu, barang, panganan, lan bantuan liyane sing diwenehake marang wong-wong ing negara-negara kuwi mau, sejatine balenan sithik saka apa sing wis dijupuk kanggo ngepek atine rakyat. Supaya dekne iso tetep aman, njupuk sing luwih akeh maneh tanpa diprotes. Sejarah kuwi ora tau ngapusi. Dheweke mung ngenteni giliran ing tlatah lan wektu liyane. Pitakonan saiki dudu maneh babagan sepiro gedene leluhure awake dhewe jaman biyen utawa sepiro gedene bangsane awake dhewe saiki. Nanging apa awake dhewe saiki gelem sinau saka jaman biyen utawa malah ngejarke awake dhewe dadi bab sak banjure ing jero buku sejarah dadi negara sing bubar. Sampeyan jawab dhewe. Mumpung durung telat. Insyaallah awake dhewe ketemu maneh ing video liyane.